Jaka Masla, lah makanya nggak kalau Jaka Surya Joko Masla atau Jaka Masla. Bakor, ingkang rawuh menika putu Seliman. Apa piye kula? Pak Setyo Kusuma. Mas Idut, Mas Yoyo ya rawuh. Kalau ini para penjenenganipun inggih masyarakat seniman tumrapnya. Ini anak ayo, tenang, turun aku ya. Iya, katakan sudah kembali pulang kalian kan Mas Tulo. Iya, kedua kami selamat. Selamat. Ini apa namanya? Ini apa namanya? Iya. Bakor. Saudara. Alhamdulillah, ini berkah ini mesake oleh Saryono, gitu. Nyawang punarpane kayak ya wis memelas. Pak, ini sing salah iki ora dari Mas Saryono iki akhirnya ganteng. Terus Iki riase kok. Mbak Ningsih. Mas ganteng kae. Ganteng. Sing putri cantik. Iya. Mas Pendar kelaburi bubure beda kok. iya ora ya jan matur nuwun ya Le kowe matur nuwun marang pendene para tamu wis nyeseni anggoke kowe boyong anakku lanang kowe kariping nah iki yo mung gedheke mbok rewangi golek jeblokan besek ning dalan ya kuwi anakku lanang kuwi muga-muga berkah barokah anggenipun Bapak Ibu tamu undangan tindak paringi panjang umur rezeki gathah ibu-ibu tumrapipun keluarga besar Mas Saryono Petor muga-muga anggone digawe diparingi cukup karep kurang buri akeh banget lanjutan Bapak atau sudah suwun nggih monggo
Sita